Arep-arep rahmate Allah mergo jembare rahmate Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmate Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah molayatu bendoro ingsun. Allati kang wa kang teladi ku khaliqi zat sing nyiptakno ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 tuh sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kulo pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok buka musim nopo. Dino iku orang telu, sing terkait kulo telu. Kabeh nganggep kulo niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiai ini padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang telati khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa inni lan satu ingsun laku maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdau lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asnau iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak iso. Ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, nggih. Ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene Mus. 2 tambah 1 2 nek mbok jawab 4 Mus, tetep ora tak kei apa-apa. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluq kula apal hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangeran mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kulo nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedheki Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki, cek Allah ngadiahi swarga cek ora, ya tetep Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok mbok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini ndak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nggak nganggep aku sekian ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, Ruhin ini Jakarta iki tiket iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syarika lah. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel ya Allah, ya Allah muga waras. Lane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpeng, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok dong syukurane nek ning swarga." In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Wah aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak lah gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nek arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ra ketemu. Mereka kapan-kapan syukuran, Ruhin wis usul, karena khatam jalan nyembelih sapi jadi Ruhin. Tapi dia sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dzat iku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Oh, coba mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak nopo. Nek ora kei popo tak jawab 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah kei nopo Gusti? Ya ora tak kei popo. Ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong iku wis bahaya imaman la yubayihu illa lidun ya mbek imam ya faktore materi. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerangne enak cek payu. Ben nek kompetisine dhuwit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku. Nah saiki ora somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis. Ngono engko cek waca sok ben bang rasa iki. Sok ben diwaca zaman Kanjeng. Saiki yo wis apa dhisik-dhisik. Wis suwe apa. Wis suwe saya. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mande sapane wong aroda ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki diwaca dungane Kanjeng Nabi. Mande sapane wong aroda ngarepno sapa man Allah yukifa. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi a'malihi ing atase ndeke amal-amale wong. Walayan sura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ifal yat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fi duburi kulli sholatin ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa hada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satane rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam aku namun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak. An ablugo ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah.